Umyek wong dusun Tuwiri krana anane kedadian nyolowati. Ing maneka panggonan tinemu tapak sikil ngecap getih. Getih manungsa dudu getih kewan. Keanehan mau wis dititip priksa dening warga. Malah pihak kapolisen wis tumandang nyelidiki perkara kuwi. Ing media sosial uga wis viral berita telacak getih nyolowati mau. Saka fakta-fakta sing dikumpulake polisi ora ditemokake tanda-tanda Rajapati, ora ana warga sing tiwas merga diprajaya. Ing balai desa rame warga kang padha wadul ngenani kedadian misterius kasebut. Dalan ngajeng griya kula kathah ceceran rah ingkang tasih teles lurahe. Suwarsi sing omahe Poncot lor wetan dusun laporan. Griya kula ngantos prapatan nggih kathah rah pating delmok Pak Lurah. Hajah Markamah sing duwe toko serba ada utawa serba barokah kuwi uga wadul malah karo kami weden. Usola kering griya kula nggih kathah cibratan getih pendak bakdo magrib Pak Lurah. Pripun iki? Ustadz Mustafa sing omahe nunggal pelataran karo musola Baitur Rahman melu aweh informasi. Laporan mau pancen nyata dudu tembung ngayuwara. Jarine pendak rampung subuh dalan-dalan kebak telacak getih. Getih manungsa sing mampu anyir paling kulon nganti wetan kemput diliwati delamaan ngecap getih. Omahe Suwarsi sing dhisik dhewe dingerteni warga banjur nyambung sadalan-dalan telacak getih manungsa kawistara. Semono uga omahe Hajah Markamah pojok prapatan tengah kampung. Getih abang mlerah lan isih teles iku dadi tontonane warga. Padha duwe dudutan dhewe-dhewe saengga maneka rerasan ngenani telacak getih sumebar ngombro-ombro. Ana sing komentar kuwi getih kasus Rajapati sing durung kinawruhan. Ana maneh sing omong pembunuhan nyolowati sing durung kawiyak. Liyane maneh ngarani menawa Tuwiri lagi diteror wong-wong kang duwe sedya ala. Uga ana sing ngomong telacak getih kuwi pokale bangsa gaib sing nesu merga panggonane dirusak manungsa. Ora mung dalan lan omahe warga wae sing disasar, nganti musola ing lingkungane Ustadz Mustafa uga tinemu telacak getih manungsa. Keramik nggon salat katon ana werna abang getih ndadekake jamaah padha prei sapa musola pilih sembayang ing omahe dhewe-dhewe wedi yen keganggu bangsa lelembut. Mung Ustadz Mustafa wae sing tetep ajeg sembayang ning musola kuwi senadyan kari badan sepoto. Kedadian nyelowati mau agawe goreh atine Lurah Winowo banjur ngadani rapat intern karo perangkat desa. Wose enggal gawe langkah darurat kanggo ngawekani kahanan kang ora sakbaine mau. Marang warga sing padha lapor, Lurah aweh pakon mirunggan. Monggo kabeh warga tenang wae, papan sing ana ceceran getihe enggal diresiki bebarengan, ujare Winowo. Sedaya tenang nggih, kersane masalahe saged ditangani kanthi sae. Lantip kepala dusun ngimbuhi pameryoga. Rampung sapetemon kuwi kabeh sayuk saiko kapti ngawekani anane teror getih.
yaiku kanthi gotong royong ngresiki getih sing pating kececer ing cedhake omah. Njur padha rame-rame ngresiki getih sadawane dalan nganggo piranti saonone. Getih sing ning dalan cor lan paving diguyang banyu, sing dalan lemah utawa wedi grasak diresiki nganggo sapu soda, sing jero papan ibadah dipel nganti resik lan suci. Sing nambah gawe gegere warga sawise getih diresiki, sesuke bar subuh kedadian kang padha kelakon maneh. Dalan-dalan kampung kaya dijeki pirang-pirang sikil kang telas getih. Kamangka warga sing tuguran ing maneka papan ora mrangguli apa-apa, ora krungu anane wong liwat dalan-dalan kampung, ora katon kledange wong liwat wayah wengi. Kahanan dusun ing laladan Tuban kuwi tansaya tintrim, pindha kena sirep kaya kampung mati. Isih sore wis padha nutup pomah, warung-warung sing padatan buka nganti lingsir wengi, rampung isak wis padha menep. Kafe sing kulinane rejo disaba nom-noman ora beda. Yen sadurunge kedadian wani buka tekan subuh, saiki mung buka awan wae. Kesawaban misteri Tlacak Getih. Rasan-rasane warga masyarakat malih ora nyenggol Rajapati utawa teror ning nyandak bangsa lelembut polahe setan ing jero alam gaib. Merangguli kahanan kang kurang kondusif mau, pihak pemerintahan desa nyoba nguripake maneh jadwal ronda. Polisi uga adeg pos keamanan nadyan tondo-tondo anane duratmaka utawa teror nihil ora ana sing bisa disujanani. Witekno tondo-tondo lan buktine ora kinawruhan. Nadyan dijaga petugas keamanan, pranyata kedadian nyolowadi kuwi kumat maneh. Ora ana wong liwat blas, nanging esuk mari subuh kuwi Tlacak sikil getih iku bali kasumurupan. Warga tambah yakin yen kedadian mau dudu trekae manungsa, mesti pokal gawene setan. Polahe demit sing keganggu papan dununge jer papan siningit akhir-akhir iki akeh sing wis diowahi dadi dalan tembus. Bangunan-bangunan wingit kegusur proyek anyar tanpa tetimbangan lestarine lingkungan. Ora mailu papan bersejarah sing kudune tetep dileluri. Lurai rasane kedadian misterius iki krana sebab ngamuke bangsa alus. Yen penggawene wong-wong lumrah dak kira mokal, saben bengi ora ana apa-apa kok sesuke kedadian misterius iku kelakon maneh. Celatune Mbah Sumaharjo sesepuh desa. Lajeng pripun Mbah pemanggih panjenengan? Tumanduke lurah nyarwitikake. Ya prayogane wong-wong sing cekel pusaka kudu dijamasi, sing nembe ulah batin ngecakake maneka ngilmu disumenake dhisik. Sumambunge Mbah Sumaharjo kanthi praupan serius. Napa wonten malih Mbah sakliyane niku? Warga masyarakat ya diajak slametan tolak balak minangka gantine nyadran sedekah bumi sing wis ora nate ditindakake akhir-akhir iki. Lajeng khusus pemerintah desa ayo slametan ing omah angker sanding wit ringin kae. Krunguku durung suwe iki akeh cah nom padha dajikan gawe konten YouTube ing kono tanpa kula nuwun.
Sidane iku pertikele sesepuh mau enggal ditindakake lurah lan warga masyarakat. Pambiwara liwat surat lan pamflet disebar ing grup-grup WA, uga liwat corong masjid sehingga cepet dingerteni warga masyarakat. Sing duwe pusaka enggal dijamasi nadyan sasi sura wis mungkur. Sing ngasah ilmu gaib dicandhet dhisik. Bengi badha magrib warga padha nggawa berkat lan tumpeng menyang masjid lan langgar. Pak Lurah miwah aparat saha sesepuh bebarengan nekani papan kramat sarta bangunan angker. Aenge dina candhake kedadian nyelawati kuwi wis ora ana maneh. Getihing tlacak manungsa wis musna. Wengi kang dina-dina sadurunge sepi nyenyet bali kumyak kumbira. Surme dusun ganti swasana padang jinggelang. Warung-warung bali kebak, wong andhok sinambi guyon. Masyarakat suka syukur mring Gusti kang Maha Luhur.